Kowe TikTokan ning TikTokmu enek aku mau hapus kan? Jamput konangan. Iya nyapa? Kowe setiap enek fotoku mau hapus kan? Lah wek-wekku dhewe tak hapus yo mbok ben. Lah iki nyapa geger. Kowe nyapa ora wani ngunggah ning TikTokmu nek fotoku? Dek iki lho wis tak unggah nih. Tapi lah munggah keduren, tak delok ketoke menggeh-menggeh yo tak hapus. Raimu munggahne apa nih? Lah karepku ngunggahne apa to? Unggah amben apa piye? Lha kowe nyapa tak gandene tak leboni TikTokku, tak geni fotoku nyapa mau hapus? Lah tak sawang-sawang ketoke mangan nggon lho. Yo tak hapus. Wedi to we? Lah wedi perkara apa? Wedi ora payu. Yo diobral to bentang payu. Ngomong nek aku nek muni ngaku ora dibojo. Asu ya. Lah nek ngerti asu kok kowe yo gelem. Bojo kaya celah ya raimu. Raimu lek pengen radi celah. Nyapa? Tak sodok nangis kowe. Le, piye cah iki? Yo ora piye-piye. Dari rumahane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok medal. Yo ora disodok malah mancep kok. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kaya kemaki we nantang wong. Rasa mah itu cilik lo malati iso blending wetengmu. Sedot kok gringgingen lho ya rasa nantang aku. Ya. Alah, tak sedot gentan paling polahmu yo ora karo-karuan. Dek, kamu mau nggak jadi istriku? Mau bang, tapi ada syaratnya. Katakan saja, apa syaratnya, Dek? Aku butuh perhatian. Nih, orang yang paling perhatian dari ujung kaki sampai ujung rambutmu, Dek. Pasti aku perhatikan. Dek yakin hanya butuh perhatian? Ya, perhatian. Perhiasan. Kalau H, Harta. T, Tabungan. I, Investasi. K. Kalau An, Warisan. Jadi abang kapan mau melamar adek? nggak jadi. Aku takut perhatianmu, Dek. Aku ki dicintai dengan hebat. Tapi yo kuwi renek rasane. Lah piye wong ora gelem ditumpaki. Lah ngene iki lho. Nyapa? Ngene iki lho matane asu jan picek matane. Glogok jaran dipisui aku. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk yo nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan yo gelem. Wong lanang jaman saiki anjen kok ngene lho, Rek. Lah wong jenenge yo normal lho. Yo duwe rasa pengen barang. Sabar-sabar oh, dadi wong wedoke sabar-sabar oh. Lah wong lanang lho luwih sabar wangsam. Sabar-sabar oh. Wong lanang jaman saiki ki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa jal. Wedokanmu ki lek gak kelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Apa lek awakmu diwehi saiki? Elek-elek, yo lek sok mbene ora njlehi ora malehi. Wong lanange nek wis eruh rasane no malih anteng. Matamu. Lho, kok jarane dipisui neh. Lek saiki bolak-balik numpaki engko pas anu sisuke ngomong, "Malah Dek, aku tak golek rasa liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Ku matane gacek kane asu. Lho, kok jaran. Kowe balik apa ora? Lek ora kelambimu tak gua nang latar kowe. Yo dilungkas tak balik.
Jane ngerti udan apa ora? Kok katisu dolan ra butuh balik, kowe ndek omah apa ora? Yo, cek udan lo makane ngiyup se kembloh kok. Ya lek karepmu ra balik karepmu. Mulih to, se. Bocah arep angel diatur. Ngono marah-marah, balik gak nih apa? Ora butuh, aku wis tuku panganan dhewe. Man Robuka. Man Sutarman. Kene Man Robuka kuno malah Man Sutarman. Kalau mau gembrek wedi ngerti rek gede. Sekirono Hasanan, Hasanan. Kowe wedi turu lho, Tis. lah aku yang undang kowe ki mae mergo rasa turu. Pito wae ke? Masya Allah. Antun lufa. Hasanah, Hasanan. Hasanan ki apa to, Man? Bahasa Arabe oke baik. Yo wis, Tis tak wiwitane, Tis. Ayo. Wis tak kondoni ping bola-bali. Awakmu ki aja ngece karo rondo, aja ngenyek karo rondo. Lah dalah kapok to saiki awakmu? Kependel-pendel karo rondo to? Ah, mulane. Nek urung jajal ki ora usah ngenyek. Alah rondo. Giliran kenal saiki. Pokoknya aku moh nek ora karo rondo. Lah, nek wis kenal karo rondo lali awakmu karo gadis. Wong rondo ki akeh vitamine kok. Ora percaya? Jajalo. Ya ora? Piye Yun? Arep gugah macan turu kowe? Gancok, lah wong modelanmu kaya wedhus ora topen kok iso muni lek kowe iki macan turu. Gancok, malah misuhi wong gerangan, urung ngertian kayak gebrek nesu. Aku nek ra dijalari adimu, aku ya ora rene mbrek-gembrek. Sopo? Suyat. Sopo neh? Nek kok arep dige dolanan, aku ora oleh. Nek kok nggih jaranane tak incel-incel dase, tapi nek nggih tenanan ora apa-apa. Heh, rasa asal nuduh ya. Melihat lebih baik daripada mendengar. Ya wis, ayo digoleki ben matane padha-padha nyawang. Ya ya, nek rasa mata-matane kowe. Nggih pun, monggo kersane paningalene jenengan ketawis. Cuk, malah ngece. Ya saya. Oh alah iki to pantesan mang esuk dijak tempur ora gelem. Mek gelar pindang-indang rondo. Kelakuanmu lho, Cil, ora malih-malih ket mbiyen. Weh, Bebek Pur, tak ngerti to lokasiku ning kene. Aneh men yo. Sopo sing ngandani? Yo Beb, aku mulai aku. Cepet, kowe arep mulih dhewe apa arep tak seret? Sabar Beb. Ora sabar. Kancelir. Sampan suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? Iki wong tekon yo glidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 taun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki jowo mek yo ora sida to aku. Nang yo an sampean apar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate. Ini parah ini. Ay ngapa? Ay mana tadi nu ngagawan orang di ditu di luhur. Di luhur mana? Di ditu. Ora usah ngurusi urusane uang, urusi urusane dhewe-dhewe. Ya ora usah iri karo nikmate uang, mergo rezeki ora padha. Wayahe kerja yo ayo ndang gembregan. Wayahe dolan yo ayo ndang serantang. Duwe dhuwit yo nggih jajan, ora usah dieman. Pengen blonjo nek duwe dhuwit tuku, ra duwe dhuwit kerja, aja gedhek nek utang neng tangga. Urip ayem ki garek ning awake dhewe. Nek awake dhewe gedhe syukure mesti cukup. Wong lanang saiki ku
nek dijaluki dhuwit bojo gawe tuku wedak ngono diwara ra duwe. Tapi nek ana wong wedok ayu liwat motone, plorak-plorok temenan. Ngono atik bandingna Bu iku lo ayu, Bu iku lo langsing. Prasamu langsing ayu gak dibandani, gak dibandani. Bojo kaya keranjang tomat ngene mbok njarno. Njaluk dhuwit ra mau kei. Nah barang nek belanjani cah ngono-ngono ku, awakmu ra iman-iman tuku skincare, tuku pemutih, mari ngono terus tuku apa maneh iku. Ana ae penjalukane ngono dituruti ae. Mbok wong lanang ngono ku lho mentolo tak buti jitoke. Temenan, bojone sampean yo ngono ta, guys? Bojo sampean yo ngono. Ceki jitoke, guys.